wong sing darane pangeran katon ora ana kejaba liya ya mok wong tuwa lorone awake dhewe. Solawate solawat ro dirasakne ya nggih. Ya solawate ya sak siiri gendeng ayo dirasakno. Bismillah. Ya Allah, ger, do, podo sira nyadar lan ngerti yen ana tembung wujuding pangeran sing ana sajroning angen-angene dewi pangeran Gusti kang akarya jagat. Sira podo ngerti ya ger. Sak mlumeng bumi mengkurping langit sejatine ana pangeran kang wujud ora ana kejaba liya. Pangeran kang wujud ya mok wong tuwane loro awake dhewe. Dulur, aku njaluk durung marang sliramu. Sepira awakmu urip ana mlumeh bumi mengkurping langit, apa artine kowe urip nek sira sik durung iso mbungahne nyenengne atine wong tuamu nggih. Mula ayo kabeh muga-muga lumantar syair pangeran katon solawat Jibril iso dadekne dalane sadar putra putri marang wong tuane dewi-dewi. Ya Allah, kami menyadari ya Rabb, jika di dalam hidup kami masih banyak dosa salah yang sering hamba lakukan kepada kedua orang tua kami. Ya Allah, kami menyadari kami bukanlah manusia sempurna, kami bukanlah orang-orang yang maksum, kami bukanlah orang-orang yang suci. Hidup kami hanya bergantung kepada syafaat baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Untuk itu ya Rabb, terimalah sholawat kami sebagai bentuk rasa mahabbah kami kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ger, sholawat Jibril pangeran katon manungganya wiji. Bismillah. Sallallahu